ceritane cerita sing paling langenane nalika bapak lunga ninggal keluarga nelangsa nanging kudu tak terima Lampung sing gawe tambah loro wong tuwa ana kaya ora ana ngendi kasih sayange sing kaya caliyane bapak ibu bingung dhewe yen pancen kudu pisahan ojo nganti anak dadi korban berjuang nang dalan dhewean ayo goyang yo ora ono sing njaluk dilahirke nang keluarga sing kaya ngene atopo opo anane kabeh kahanane Sakoplak, terima kasih ya. Wah, asik. Sidarum Sidoarjo Belora, terima kasih. Blora Jawa Tengah Waalaikumsalam, Kalimantan Selatan, Banjarmasin, woi Banjarmasin itu banyak sultannya dek. Iya dong. Karena itu ya banyak emasnya, Surat dan emas. intan dan permata. RJM terima kasih. Yen pancen kudu pisahan ojo nganti anak dadi korban